suwaba fi suddi wal fitan. Allahumma nawaitu at-ta'lim li khidmati. Sebagai pegangan Nahdlatul Ulama ini Mbah Hasyim Asy'ari dadi cekelane nggih niki hadisul arba'in. Nah, setelah saking hadisul arba'in, bagian daripada hadisul arba'in sing dipun kersakaken Mbah Hasyim niku ngendikaken man utawi sapane wong, sapa-sapa menungso iku nafasa ngringanake sapa man an mukminin saking wong mukmin kurbatan ing kerupekan sapa wonge sing gelem ngringanake kerupekane padha-padha wong mukmin minggur bidunya saking kerupakanipun dunya. Nafasa mongko ngringanake to ngentengake sapa Allah Gusti Allah manhu saking man kurbatan ing kerubaan min kurubil yaumil kiamati saking pira-pira kerubane dina kiamat. Niki kersanipun Mbah Hasyim men supados napa kenging menapa kok niki hadis dadi cecekelane wong NU niki cara guru kula jenengan Mbah Hasyim Asy'ari ngersakake aja nganti warga Nahdliyin niki do cilaka donya akhirat. Niki kersane Mbah Hasyim. Aja nganti santri-santri kuwi kok do susah do nelongso nang dunyane nelongso nang akhirat ampun ngantos. Mula kali Mbah Hasyim Asy'ari dipun kei resep. Dikai resep men supaya santri-santri niki do bejo mulya donya akhirat. Bukan berarti kula jenengan sebagai pengurus Nahdlatul Ulama niki arep-arep bayaran boten. Dadi kula jenengan tenggene Nahdlatul Ulama niki aja kuwatir. Aja kuwatir pripun ngurusi NU ki aja ngarep oleh apa-apa ning aja kuwatir ora oleh apa-apa mudeng. Mungkin pun yakin dijamin kali Gusti Allah. Mami kula jenengan ngoten iki esuk-esuk bareng-bareng donga nang Gusti Allah maca Asmaul Husna. Umpaminipun jenengan kok boten enten acara ngoten niku kira-kira teng omah kober boten maca Asmaul Husna. Boten. Ada sing ganti-ganti sing arep mangkat nang alas ku ngandel nggih. Terus kula jenengan esuk-esuk basi ngoten iki gelem donga bareng-bareng gelem ndongake wong tuwa tangeh lamun. Wau lah enten to ing donga niku. Bi asma'ikal husna ighfir lana dzunubana wali gelem ndongake nanggone wong tuwa. Kamangka sapa wong sing gelem ndongake nanggone wong tuwa lorone niki sebagai dalan kula jenengan gampang ing dalem makisah ibu. Aja kuwatir. Ning kapan kok anak menungso kok iso ora gelem ndongake nanggone wong tuwa lorone niki ngalamat rezeki wis renek. Ya, iki kula disyukuri. Esuk-esuk nyambut gawe wis ndongake nanggone wong tuwa lho. Inilah lahan dalan rezeki kula jenengan. Aja kuwatir. Dadi sapa wong sing gelem ndongake nanggone wong tuwa lorone niki dadi gampangake dalan rezeki. Lah mau ana wali-wali wa dzurriyyatina bahkan sampai tekan gone keturunan kula jenengan putra-putu ayah kabeh didongakake. Kafir an sayyiatina Gusti panjenengan paring panglebur dhateng sedaya keluputan kaum. Kira-kira nang omah gak kober yakin ra kober. Sing ibu sing siap masak sing arabekan alas bapak-bapak. Mula ana ning ngoten iki lah ora ketok ngabot alot wis kula termasuk iki. Senajan kula kok dereng saged aktif mangkat
minimal terus dikepingin adalah bahwa menunya jin ini sebagai wiji akhirnya iso tukul ya semati gitu nanti kalau nggak bangga kali pengurus baik pak gaji rotardi sepuh rangin rawon ini derek hikmah ini derek hikmah ini kalau berarti ngali kadang kalau sok meri pengurus ini meri ini tinggal pokoknya ini nyambut kami itu sampai ini kok kabeh kecukupan ini gitu ini kok kabeh kecukupan ini barokah itu jadi mumet bukan mumet pak ini barokah itu ini didelok lipat ora kita nali-nalipun kula jenengan kepengin kerupaan ing dalem dunyane kerupaan ing dalem akhirate dipun icali kali Gusti Allah digampangake diparingi solusi gelem kula jenengan ngringanake tetulung dhateng kerupaanipun tiyang sanes niki inti daripada hadis ini napa sing dikersani Mbah Hasyim orang NU niku janganlah hidup sendiri tegese apa kula jenengan kudu gelem tolong menolong nggih mboten nggih dadi ajaran teng Nahdlatul Ulama niki urip niki kan aja orang duwe rasa kepedulian ya ampun wong NU kudu duwe rasa kepedulian tangga ana sing susah ana sing maksud dhewe mampu ya ditulung niki nek kapan kepengin kula njen kerupaan ting dunyane diilangi kali Gusti Allah bahkan kerupaan ting akhirat diilangi kali Gusti Allah kula jenengan gelem nulung dhateng tiyang sanes iki waman utawi sapane wong iku ya sarong gampangake sapa man an muasirin ing atase wong kang kesusahan ya saro mongko gampangake sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase man fid dunya ing dalem dunya wal akhirat lan akhirat sapa wong sing gelem gampangake nanggone kesusahanipun tiyang sanes niki Allah bakal gampangake kesusahanipun tiyang kala wau kesusahan ting dunyane ya kesusahan ting akhirat niki kunci. Jadi wong NU ki ora cukup ning tahlilan, yasinan, muslimatan, fatayat, ubiang-ubiang itu boten. Inti daripada nenggone Nahdlatul Ulama iki kula jenengan kudu duwe jiwa sosial sing kuat. Ya alhamdulillah saniki pun entenipun napa niki poin NU barang niki ngejak kula jenengan men duweni rasa jiwa sosial terhadap orang lain. Apakah mungkin kita akan memberikan sedekah sebesar 500.000 napa 500 rupiah? Boten mungkin mungkin nyata nih ora gelem iki. Ning gandeng kebersamaanipun wong NU dikumpulake akhirnya gawe nyambangi wong sing sakit, gawe bantu nanggon pendidikan niki berarti apa jiwa sosial kula jenengan pun tegak niki didikan tinggene Nahdlatul Ulama cepatnya di situ punya itu napa jenengan mentol pilih wong loro ngekeki wong sing gak belajar 500 kilo niku mentol saiki ora digelem kok bocah sekolah saiki sawoni 500 ya ora gelem kok nggih kelas 1 TK nya sawuni 500 orang gelem ning gandeng kebersamaanipun kula jenengan 500 dilumpuhake akhirnya bermanfaat terhadap orang lain terhadap orang yang membutuhkan niki melatih jiwa sosial kula jenengan sesuai dengan apa sing dikersake kalih Mbah Hasyim Asy'ari
Qala musannif rahimahullah wa man taisapane wa iku sataro nutupi sapa man musliman ing muslimin sataro mongko nutupi ing man sapa Allah Gusti Allah fid dunya wal akhirati lan akhirat. Nahdlatul ulama niki sing dikersakake kalian guru kula jenengan sing dikersakake kalian Mbah Hasyim Asy'ari. Kula jenengan yo kudu gelem nutupi aibe wong liya. Niki hadis sing gawe awal permulaan cecekelanipun wong NU. Niki dilebetaken teng kitab Risalatul niki risalah Mbah Hasyim Asy'ari. Niki dawuh-dawuh sing pernah dipun kaji kalih Mbah Hasyim Asy'ari. Kula jenengan sebagai wong NU niki, kula jenengan kudu sing jenengane gelem nutupi aibe wong liya. Sapa menungso sing ora ndek aib? Nek kapan kula jenengan iki gelem nutupi aibe wong liya, niki mangke aibe kula jenengan bakal arep ditutupi kalih Gusti Allah. Niki kula jenengan iki saya cepak yakin saya ngerti nggone kekuranganipun, saya ngerti nggone cacate. Nggih mboten? Nggih. Wong cara utamipun pengurus LJN UMBC niki pamun dipun ngerti cacate kula, yakin ra gelem kontingen kula. Nggih. Diparing Allah buka cacate kula jenengan bubar niki ora gelem ngaji terus lamun. Nek kanthi cacate kula jenengan ditutupi kalih Gusti Allah, dipun kula jenengan yo saged sareng-sareng wonten iki sareng-sareng napa niki ngaji sareng-sareng golek ridane Gusti Allah. Niki mergo ditutupi cacate. Nek kula jenengan kepengin ditutupi cacate, yo aja pisan-pisan buka cacate wong liya. Luwih sing wong sing paling cepat. Dadi pengurus boniku ting ranting, boniku ting gane MWC ting PC, niku aja pisan-pisan buka cacate. Mergo nek kapan kok dibuka salah siji buka cacate, yakin pincang. Mau wis semangat awake dira siji omong aja kan kae kaya ngene akhirnya saya rendang bubar organisasi. Ya ngoten. Pentingipun kula jeneng organisasi ini saling menjaga, saling menutupi aurate. Ketika kok gelem jaga, gelem nutupi aurate, padha-padha ora ngerti cacate setunggalipun yakin jenenge organisasi iki arep grombol arep kuat. Ning kapan kok ana sing gelem buka cacate salah sijine iki saya pincang. Nek wis pincang wis iki jenenge wong pincang iku nek mlaku ora iso bantah, nggih mboten? Nggih. Mula jenengan tengene keluarga, tengene masyarakat, tengene organisasi. Kula jenengan gelem nutupi cacate wong liya. Nek kepengin kula jenengan pindah maju. Niki sing dikersakaken kalih Mbah Hasyim wong NU kudu bisa nutupi cacate wong liya. Nek kok isih ngobral cacate wong liya niki dereng diarani wong NU sing sejati. Nggih. Kala musane marang sepadha-padha nggih mangke suatu saat kula dengan butuhaken kepenak. Nggih. Dadi ming karek ukur kula jenengan iki le nandur kebaikan iku sepiro? Ana menika to ana lagu niku to. Jawa niku ora sok pripun. Pitik cilik notone dedak. Agawe becik bakale kepenak. Nek kula jenengan gelem agawe becik pun bakale arep kepenak. Kepenak kanggo sapa kanggo awake kula jenengan kiambut, mboten kanggo tiyang sanes. Kapan kula jenengan gawe apik
Sinten kula sebagai menungso kudu gawe apik nang ngene padha-padha menungso, jiwa sosial kula jenengan terhadap sesama. Sausi kula jenengan sebagai menungso gawe apik kalih Gusti Allah. Gawe apik kalih Gusti Allah terus pundi? Kula jenengan minimal 5 wektu aja disia-siaake. Pun wayahe salat. Ora jadi wong musik arek sithik. Kadang-kadang sholatnya nang sawah saking kendele aku sih Pak marek sithik rampungake dhisik ngerti-ngerti wis jam 3 wis asar kebrojo. Anggere opo men golek rampung men golek urane repot. Nono wong urip kok ora repot, wani urip kudu wani repot. Nggih mboten. Ning siji kula kelingan dawuhipun guru kula. Sing jenengane wong urip niku nono wong urip kok ora repot. Ning kula jenengan kudu bisa ngatur repot aja nganti urip diatur kerepotan. Kudu. Nek kapan urip kok diatur repot gawean ora kuwi. Nek kapan urip kula jenengan iso ngatur kerepotan niki suatu saat kewajiban kula jenengan sebagai hamba Allah. Wis tekan wayahe tinggal gawean. Niki jane wong urip bisa ngatur repot. Iki tak eling-eling dawuh wong urip niku nono sing jenenge ora repot, ning urip niku kudu bisa ngatur kerepotan, aja nganti urip diatur kerepotan. Nek kapan urip bisa ngatur kerepotan, niki kula jenengan sadar ngerti akan kewajiban kula jenengan terhadap Gusti Allah, kewajiban kula jenengan terhadap sesama. Tapi ketika urip kok diatur karo kerepotan, wis ora gelem nek arep duweni sifat sosial wis abot. Ini egone gede kan. Kula jenengan kudu gawe ngabekti kalih Gusti Allah, gawe apik kalih Gusti Allah. Lunga kali mangguni watu, aja lari karo liman watu. Nek kok wis ngoten napa niku sebab pecel lawuh nambah dunya kecekel akhirat kecandak. Penak. Nggih mboten. Setahun sebab pecel lawuh nambah. Kali bahasa. Nek donya wis kecekel akhirat kecandak pun. Kula jenengan iki dadi santrine Mbah Hasyim Asy'ari sesuai dengan apa sing dadi kersane Mbah Hasyim Asy'ari. Iki ana dauman nafas sampun kula jenengan sebagai wong NU ki aja nganti kok ngene iki lah susah dunya akhirat aja nganti. Lah iki resep iki resep. Resep kula jenengan kudu bisa gawe apik nang sepadha-padha, bisa nurut nang sepadha-padha, kudu gelem gawe apik karo sing gawe urip, gawe apik sing gawe urip. Kula jenengan kudu ngerti kewajiban sebagai orang muslim.